Mbak, kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang apa Jal? Pertanyaan ini jurusanmu apa ning ndi gak ngerti masamu aku. Hah? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Yo kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Cuk. Lah jarine mau ngerti. Cuk. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah emangnya kacang apa